Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya, Bro. Iki isu-isu aku manasi mobil ya to, manasi mobil sing biasa niki diingike aku lagi ganti aki jonan. Goro-goro nih sering gak tak panasi ya to. Dadine mobil iku wajib ya dipanasi minimal 4 hari sekali, 1 minggu itu wajib itu karena buat pengisian aki. Ki mobil petang dino wis ora tak panasi ya bola ya. Mobil petang dino wis ora tau tak panasi ya to. Engko tak panasi. Iku petang dino rong tak panasi iki. Ki sarane harus sing bakul lagi. Petang dino Mas panasi ngono. Jo sampai 2 minggu ra dipanasi. Lah 2 minggu gak dipanasi akine kok nyopot jare. Lah kok nyopot yo jane yo aras-arasen. Ngono. Iki tak jajal ya. Oh. Iki kena kernone akine wis normal dik iki kae. Akine normal, lah pengisiane normal. Pengisiane dik iki normal, ya toh. Iki mau tak starter ya. Iki tak panasi lagi iki. Lagi iki mau tak panasi, coba jajal ya. Iki buka KP mesin. Gini kenyar iki lagi ya sing 65 ampere tapi tak gede nih kok yang gede regane larang paling gawe sing iki ya. Jadi pemasangan iki tukar tambah deh iki. Aku tambah 500 ya toh. Akiku ndek ini di aji 100.000 cuma gaji 100.000 ya wis sapi lah. Cuma akiku asline yo apa ya normal. Goro-goro ini bocorannya harus goro-goro subwoofer gitu. Subwoofer karo audio. Ini bocorannya harus cilik. Ini kondisi ini mesinnya ya gak terlalu resip banget. Tapi ya cukup lah. Di sini kayak ini. Kita tak panasi. Ini sering tak buka ya kan. Di sini sering tak buka. Kuwi cek bakarannya normal ora sini piye kuwi jolale filter-filter iki bersih. Tapi sing penting ya sering dipanasi lah gak digawe apa-apa ya dipanasi 5 menit ngene cukup. Wis ngono kuwi boleh ya. Nah, iki mau wis mari tak panasi dalam 5 menit ya. Iki wis 5 menit. Wis 5 menit. Insyaallah ya wis lah cukup lah kayak pengisian iki sama gak kegawe ya. Sama gak kegawe iki mesinnya juga wis panas ya Pak. Iki alhamdulillah mesinnya ora enek apa-apa lho ya. Iki mesinnya ora enek apa-apa. Saya sering tak ceki, sering tak resiki. Busi kuwi lak iso ya 1 tahun sekali diganti lah sing rego 85-an kuwi merek NGK apa-apa kuwi. Kuwi lho enak juga iki sering diresiki. Iki tak resiki ku apik iki. Cuma iki sing gong tak resiki, aku gong wani buka iki. Tak bersih dhewe ya sing ringan-ringan gak tak lebokne bengkel, tak resiki dhewe. Cah. Iki kaya throttle body iki ndek tak resiki dhewe. Ben rutin iki oli power steering kudu diganti, dicek sak dinone ngono kae. Oke iki jati. Kuwi kayak mesin barang ya radiator, tutup radiator aja lali. Kadang lak wis suwi mangko lali ganti dhek gak iso kerja ya iki. Soale penting iki masuk cilik iki. Iki uler tak gawe kulen ya wisan. Iki mesinnya normal selama iki irit ya. Iki 1 liter bisa dengan mlaku 9 kilo. 1/9 ya. Lah tol iku ya 1/11 iki. Di 11 iki wis termasuk lumayan irit lah gawe inovasi 2000 ya. Kali sini gede wajar nak sing ngopeni mobil sisi gede ya kudu siap. Wis ngono iki
Mari ini dipateni ya. Pateni ya mari ini. Nah. Wis mari dipateni. Audio ini lak aku masang dhewe ya. Audio ini lak aku masang dhewe, gak gawane. Ori niki gak koyo ngene. Iki Novane tahun tuwek gitu. Novane 2009 gitu. Terus iki tak ganti dhewe, iki regane murah iki. Iki cuma 850. 850 lak dipasang dhewe lho ya. Iku tuku nang Shopee iki. Selama iki tak gawe aman iki, wis setahun punjul iki alhamdulillah. Alhamdulillah aman. Iki goro-goro reget kena tangane arek-arek iki. Ngono. Lain-lainnya aman, pokoknya sering bersih ya. Kok sering bersih, kita kuku kayak yo. Alhamdulillah untuk rego ya termasuk ringan ya, plat lokal. Hakim Blitar iki. Ngono ae. Iki kondisine yo wis kaya ngene iki yo gak terlalu resik lah, Lak gawe ngisoran soalnya yo enak arek cilik-cilik kuwi. Wis ngono ya, aja lali dipanasi, perawatan rutin. Lah iso perawatan dhewe sing ringan gak iso ya dikene nang bengkel. Mak saranku ya tetep belajar ya, ben lek enek apa-apa ki penak banget. Wis ngono. Matur suwun.